Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anak? Semoga anak-anak selalu sehat dan tetap semangat dalam belajar. Hari ini Ustazah akan mengajak anak-anak belajar bahasa Jawa dengan materi macam-macam struktur teks geguritan. Pada pelajaran yang lalu, Ustazah sudah menerangkan tentang geguritan. Geguritan yaiku salah sijine jenis karangan sastra Jawa sing dikarang kanthi nengenake rasa keindahan. Geguritan dalam bahasa Indonesia disebut puisi. Nah, rasa keindahane geguritan iku manggon ing rasa keindahane puisi itu bertempat pada yang pertama, pilihane tembung sing mentes lan mantesi. Pemilihan kalimat yang mentes itu artinya bermakna, tur mantesi dan kepenak dirungokake, enak didengarkan. Kemudian yang kedua, anggone ngrakit ukara cocok karo isine lan nengenake rasa kaendahan. Dalam menyusun kalimat sesuai dengan isi dan mengutamakan rasa keindahan. Yang ketiga, nggunakake wirama lan lelawane basa. Wirama artine munggah mudhune cedhak dhuwure swara, tinggi rendah dan panjang pendeknya suara. Lelawane basa artinya gaya bahasa, kayata seperti purwakanti. Purwakanti yaiku runtute swara ing ukara, bunyi yang sama pada suatu kata. Contohnya, bunga susah iku lumrah, diakhiri dengan kata ah. Bunga susah iku lumrah. Ada yang diakhiri dengan kata u. Kudu jujur yen kepingin makmur. Kudu jujur yen kepingin makmur. Kemudian tembung seroja. Tembung seroja yaiku tembung-tembung loro kang padha tegese. Dua kata yang memiliki arti sama. Contohnya ayem tentrem. Ayem tentrem itu artinya bahagia. Keluargane Bu Sumira saiki uripe wis ayem tentrem. Keluargane Bu Sumira sekarang hidupnya sudah bahagia. Kemudian basa rinengga. Basa rinengga yaiku menggabungkan kata-kata yang berbeda menjadi kalimat yang indah. Jenise basa rinengga yaiku kaya seperti purwakanti utawa tembung seroja lan sapanunggalane dan lain sebagainya. Kemudian yang keempat, geguritan yaiku wewujudane utawa bentuke bebas. Bebas artinya ora keiket paugeran utawa wewaton, tidak terikat aturan. Maksudnya tidak terikat aturan, bebas jumlah larik. Larik kemarin apa ya? Baris. Bebas jumlah barisnya. Kemudian tidak terikat baitnya. Baitnya jumlahnya berapa itu terserah pengarang. Struktur teks geguritan. Yang pertama yaitu struktur fisik. Struktur fisik yang pertama, pemilihane tembung mentes lan endah. Pemilihannya kalimat mentes tadi bermakna dan indah. Yang kedua, penganggone majas utawa gaya bahasa. Menggunakan gaya bahasa. Yang ketiga, penganggone wirama lan purwakanti. Menggunakan wirama. Wirama tadi tinggi rendah dan panjang pendeknya suara. Lan purwakanti, bunyi yang sama pada sebuah kata. Struktur teks yang kedua yaitu struktur batin. Ada empat. Yang pertama, temane geguritan. Kemudian sikape pengarang, Yang ketiga, rasa senenge pengarang. Yang keempat, pesan lan amanate geguritan. Sekarang simak geguritan kanthi irah-irahan puisi dengan judul Udan Wayah Sore. Udan ngricih wayah sore, srengenge ilang sumunare. Kamangka para kadang tani isi nggarap sawahe. Bocah-bocah malah padha bungah playon udan-udanan turut dalan kaya wong kesetanan. Ora eling marang kesehatan. Bengine bocah-bocah padha ndrodhok. Wong tuane nyawang delok-delok. Arep menyang dokter ora wani ndodhok. Bisane mung diblonyo nganggo lenga blanda. Kuwi mau merga udan wayah sore kang bisa kawiwitan kadang tani nggarap tegal lan sawahe. Udan wayah sore artinya hujan pada waktu sore. Udan ngricih, udan ngricih, udan gerimis, hujan gerimis wayah sore, waktu sore. Srengenge ilang sumunare, srengenge ilang sinare, matahari hilang sinarnya. Kamangka para kadang tani, ketika para petani isih nggarap sawahe, masih mengolah sawahnya. Bocah-bocah malah padha bungah, anak-anak malah senang playon, melayu utawa berlari, udan-udanan turut dalan, hujan-hujanan di jalan, koyok wong kesetanan. Saking senangnya seperti orang kesetanan. Ora eling marang kesehatan, tidak ingat dengan kesehatan. Bengine, malamnya, bocah-bocah padha ndrodhok. Anak-anak sama gemetar. Gemeter basa Jawa. Wong tuane nyawang delok-delok. Orang tuanya melihat dengan delok-delok itu dengan termenung. Arep menyang dokter, mau pergi ke dokter, ora wani ndodhok, tidak berani mengetuk pintu. Bisane mung diblonyo. Bisanya cuma diobati. Nganggo lenga blanda, menggunakan minyak blanda. Minyak blanda itu artinya lenga keltik. Kalau zaman orang tua-tua dulu itu ada minyak namanya lenga keltik, yaitu minyak kelapa yang diolah secara tradisional. Kuwi mau merga udan wayah sore. Itu tadi sebab hujan waktu sore kang bisa kawiwitan kadang tani, yang bisa dimulai para petani nggarap tegal lan sawahe, mengolah tegal dan sawahnya. Nah, sekarang kita akan belajar tentang struktur teks geguritan udan wayah sore. Yang pertama yaitu struktur fisik geguritan. Pemilihannya tembung mentes lan indah, pemilihan kalimat yang bermakna dan indah. Umpamane panganggone tembung seperti menggunakan kalimat srengenge ilang sumunare, matahari hilang sinarnya. Yang kedua, penganggone majas utawa gaya bahasa, menggunakan majas atau gaya bahasa. Umpamane panganggone tembung seperti menggunakan kalimat playon, udan-udanan, berlari, main hujan-hujanan. Yang ketiga, penganggone wirama. Wirama tadi tinggi rendah, panjang pendeknya suara. Lan purwakanti. Purwakanti tadi bunyi yang sama pada sebuah kata. Umpamane penganggone tembung seperti menggunakan kalimat bocah-bocah malah podo bunga. Ya, kata A, bocah-bocah malah podo bungah, anak-anak sama senang. Kemudian struktur batin geguritan. Yang pertama, temane geguritan. Nah, temane geguritan Udan Wayang Sore yaiku wiwitane mangsa rendheng. Dimulai dari musim penghujan utawa masa tekane udan atau masa datangnya hujan. Lumrahe para among tani wiwit nandur. Biasanya para petani memulai menanam padi. Yang kedua, sikape pengarang. Sikape pengarang pada geguritan Udan Wayah Sore ngajak marang pamaca, ngajak pada pembaca supaya bisa ngrasakake rasa seneng, supaya bisa merasakan rasa senang nalika wiwitan mangsa rendheng, ketika dimulai musim penghujan. Yang ketiga, rasa seneng pengarang. Pengarang uga duwe rasa seneng jroning wiwitane mangsa rendheng. Pengarang juga punya rasa senang ketika dimulai musim penghujan. Kemudian yang keempat, pesan dan amanat dari geguritan Udan Wayah Sore supaya bocah tansah njaga kesehatan jroning wiwitan mangsa rendheng, supaya anak-anak bisa menjaga kesehatan dalam mulainya musim penghujan. Nah, ini tugas untuk anak-anak. Terangno tegese, terangkan arti tembung-tembung ing ngisor iki. Kalimat-kalimat di bawah ini bisa dibuka di buku Bahasa Jawa halaman 8. Yang pertama, udan ngricih, wayah sore, ilang sumunare, kadang tani, playon. Kemudian udan-udanan, kawiwitan, ndrodhok, delok-delok, blondo. Nah, tugas ini bisa anak-anak tulis di buku tulis atau di buku paket Bahasa Jawa. Demikian anak-anak pembelajaran kita hari ini. Semoga ada manfaatnya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.